Ayo. Nembang apa? Ah, ya di. Anu lali janjine mawon, wau disuwun. Dibawani, yo. Nggih. Pangkur Rinoso. Rinoso. Saya karose. Ayo. Kula meneh. Ayo sono. Elisa? Ayo dobel wong loro. Heeh. Iki tapi bawane khusus Pak Tatin lho, Pak. Ono transferan. Oh iya. Oh iya. Syukur. Lumayan. Pundi? Kita wacake sik to rasa kesusu to. Oh nggih. Lho kok dihapus. Oh, rasida. Pesan ini dihapus. Oh, berarti rasida mau kaya makting. Metu gambare slip pembayaran mau lho. Heeh. Saono wis. Wis diklaske wae. Ayo. Mpun. Ayo. Angkor Rinoso. Angkor Wiralama mbok. Apa kan? Wirama. Angkor Wiralama. Wirama. Ayo karang lambene keteko kok. Kon mijetke jarene. Apa? Jarene kowe? Jarene genjek kan mijetke. Lah kowe muni ra? Lu mataku kok parapane do elek-elek. Bagus diparapi genjik. Ayo. Ring. Ah. Nok kodhoke. Mulane Kualat iki maune. Napa? kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungu mateot berarti kodhok. Sogok makyung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok diwarai. Kowe iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jane lambene wonge mlebu swarga ning lambene ning neraka. Rina saya rasa Terus sering ngati. weh iki ngapa e? Hah? Oh ngantuk to. Oh sinden ki nek ngantuk ki matane disemprot. Apa? Mulane kok do melek. Jenengan ngantuk ora? Hah? Jenengan ngantuk. Tok gebyur kok. Aku wis ngerti kok. Ora apa-apa ra. Mbok ngantuk. Gebyuren ayo. Wani aku tepan. Lah ngapa e? Wani name aku udah ayo gebyuren. Kamu ngantuk kok tekan muda. Ayo men. Engko nek teles lambine pancen yo werna-werna le. Nggo cegah ngantuk. Nek tiwik disemprot raine. Nek ora isa mangan ayo. Mboyo sithik-sithik. Kowe mamah kaya ngrekoso banget. Mbok dimamahke. Tak pancang ndasmu lho. Lah ngapa ta? Mamahke dengkul. Iki dikeke nyos. Aku mamah wis ra lembut kok. Mergane ngapa? Ompong iki lho kene iki sompong kabeh aku. Kayak sapi. Heeh. Wis iki wis mek tak jabutke loro iso nek Prayar tak jabutke loro kabeh wis cilaka iki ora ganteng. Waduh. Bayane ora. Wis ora iso ngletak ya. Sesuk nek wis kene ompong nek kowe pengen tak mamah jajal lho iya. Ya ngompong kok mamah Tak iki. keke pinggir wis. Ayo
Esa. Arisa ora apal kok. Bisa ya dia. Oh iya. Waduh. Kapan sumanding sisihmu Mula ora ngantuk Arisa iki nek mangan. Angel to le lembut. Aku tisu kok sik tomplok. pedes. Kowe nek meteng ki ra entuk mangan pedes. Wes ngomong sapa aku nek bayune kepedesen ning jero gedabikan. Dadak nyusul bapakne kon ngeneng-ngenengi. Kon ngepok-pok. Ayo. Ratri Rinoso Rino apa Jan? Iki sing nadane minor kita ati ning kabeh. Urung, Kak. Hah? Urung. Ya kowe wae. Ngapa aku? Bal-balan apa ngapa? Ya kene tak tendang ini. Ya aja cilike balik. Setan ora. Ya aku dijukuk ora iki. Yen wis rina enggal Pulang. ratri kangka Iki tiba nggih mung sliramu tanon liyan. Udu ora ngono ya, Gong. Aku ora apal kok. mong sliramu Liyan apa liya? liya Oh iya. tak tresnani lahir Sing dalan. Burung ya iki ya. Empun. Pon. Oh. Telas. Kok ora nganggo? Oh, padha tiwik ya. Ora. Ya Allah. Amin ngono kae lho. Lah kan gak pilih. Bedol. Wah. Wah, Bagong iki ora ngerti. Bawa kuwi kae-kae sing tembang ndak pilih. Nah iki Pangkur Rinoso. Nggih. Oh, ayo pangkur ki werna-werna e. Heeh. Ana sing pangkur Tanjung Gunung sing nggo gebrak daerah Pundong. Ana ya, ana pangkur Macan Ucul ya ana, pangkur Segara Kidul ya ana. Oh iya. Pangkur Macan, kae macane Ucul. Lah dalah, ngono kae. Heeh. Werna-werna kok anggitaning para empu, anggipaning para pinter iki biyen macem-macem kok. Sing jenek Yuja sing kondhang ya Yang Cakrawarsita. Kuwi dengan ketawang Basanta. Heeh. Kuwi tau tekan NASA kono. Heeh. Tawang Basanta Kinarto Sabda ya karyane pirang-pirang. Oh. Kabeh iki duwe ciptaan dhewe-dhewe kok. Oh iya, Tru. Heeh. Nek penyan. Yo mangga diteruske. Wah, kowe gawe gelo senengane ora. Yo mangga tak tung tak dendang. Iya.